Lah ngopo kok dolan dulu. Wis ora sanggup. Disawang saka ngendi ngono iki. Aduh, belajar ngegrek, Bos. Menceng aja nenggel. Kenceng urung? Wis kenceng kuwi iki. Heh? Lah ngapa didawakne neh? Gak konsol jo. Gak. Aku garek gua sitok kuwi nyentir kuwi lho. Guran. Iya, ya kuwi sing teles-teles kuwi gua ora apa-apa. Ojo anu Ini ya. nenggel menceng. Ini. Ojo rene we, menceng rene. Nyetan. Iya. Nah, ngono. Terus. Nah, awas, hati-hati. Yang ngono kuwi sing angel. Ora sekali gresek. Pepet. Tuh. Susah, Bos, belajar ngegrek, Bos. Biasanya ngepul buah. Ini mau belajar egrek. Kuwi ra digua kuwi. Kuwi lho sing cengkleh lho. Nah, ini tak delok ning biar ae. Nah, ya kok kono. Nonton di warkop iki. Ada di warkop iki, Bos. Nah, yo. Kuwi tegesane. Sing nyelentire lho. Nah, ini mudun. Nah, kuwi grek. Duh. Sampai rampung pokoke sitok iki. Was. Wes lah, wis ganteng. Nah. Gasak bianter grek. Duh. Kalau apa ngidul? Apa nih? Aku mencenge. Ya rono. Nah. Batek grek. Nah. Geser mrene. Ngetan, geser ngetan. Nah. Nah. Jangan lupa, Bos, ikuti terus, Bos, video kita, Bos, di channelnya Super MSJ, biar kita tambah semangat bikin videonya, Bos. Garing nih.
Jangan lupa komen-komen, like, subscribe bos. Apa kok menengai mas? Mantapi. Oh nglilipi. Yang ngono kuwi ngegrek iki. Untuk mepet. Lah ngopo kok dolan dulu. Wis ora sanggup. Disawang saka ngendi ngono iki. Aduh, wis lah. Wis bos, terima kasih bos yang udah nonton. Jangan lupa ikuti terus video kita bos di channelnya Super MSJ, biar kita tambah semangat bos bikin videonya.